Seneng bojone wong iku ibarat mangan ndok asin ora ngombe. Ning gorokan rasane seret, arep dilepeh mbok heman, arep diulu megap-megap. Nek ora percaya, takok sing kulino. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sek kemlamut. Iki cara degan kok karek nyucrup. Nek 30 munggah kuwi wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno, Mas. Lah iya to digiyet nih sak pol-pole. Selosno. Ojo sampai leren pokoknya. Lah iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa mateng-matenge ya, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng gitu. Wis enak-enake wi pokoke. Tapi cara gedangno ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendina jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ora kuat. Uang ki nek kerep kelon tambah enom. Ketok seger tur pres. Gek yo ngurangi stres. Salah sijine meningkatkan imun mergo ayem ning ati seneng. Diimbangi kerja kelon tok yo kaliren. Buat ibu-ibu, kalau berantem sama suami, jangan dibikin status. Nanti ujung-ujungnya keramas juga. Malu sama tetangga. Bahasa Jawa ki pancen jos. Bensin dadi bensin, coklat dadi coklat, mobil dadi motor, sayur dadi jangan, sing paling parah utang dadi lali. Jare penak nek ndek bojo nek bengi ana sing ngeloni. Sopo sing ngomong? Aku. Sopo sing ngomong? Aku. Sopo? Tak wambung sapa-sapae. Aku lho, dipek bojo yo ngelu. Lah dipek bojo kok ngelu ki ngelune piye? Tekanan batin maju kena mundur kena. Lho, Lah maju kena mundur kena yo apa enak to Mbak malahan. sing penake kok ngendi? Penake kok ngendi? Yo maju mundur kuwi mau to penake kok isih teko ae. Aku wis mending nyanyi anu sate kok lho. Pedus kok lho. Nyanyi kok wedhus iki lagune piye? Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Terusno dhewe. Mending kendaan timbang dadi bojone. Bener ah? Bener pisan. Bener janan. Wes. Yo penak dadi bojone to Mbak daripada dadi gendakane. Jan kudu gulung-gulung aku. Ya gulung-gulung nang ngisor kono engko tak uleni. Wong saiki aneh bin ajaib. Kasmaran kok ning dunia maya. Nek kangen mung iso nyosori HP, janjane do waras apa ora. Aja nganti uripmu kesandung cinta ning dunia maya. Efeke kesiksa kangen, kejiret tresno, kejungkel ning peceren. Mergo apa? Ora ana kabar nesu, ketok online cemburu. Telepon gak diangkat jare sibuk. Ngene iku awale terpesona, terus jatuh cinta, dilanjut coba-coba, akhirnya disia-sia. Bener apa ora bolo? Dunia maya kuwi dunia tipu-tipu. Ning sosmed ora enom ora tua padha wae. Mulane aja percaya janji-janji selangit ning burine ketipu kabeh. Dunia maya kuwi dunia tipu-tipu. Pokoke aja gampang baper karo statuse wong. Slow aja serius. Abang-abang gendera londo, putih-putih gombale wewe. Aja percaya rayuane wong liya, bakal rugi saburine. Salam waras lawase.